Ora usah diomong nambune. Ora usah diomong nambune. Lah yo kowe tak mangi ya ampun, budhe kok ayu men. Masa pas percaya. Iya. Ngono kuwi. Pokoke ibu-ibu, carane piye wong wedok ben seneng. Wong lanang kudu wajib ngelem ayu beres. Lah nek sing wedok terus kaya anu ban knalpot ngono kae. Lah nyapa? Ya ora apa-apa. Lah wireng lho, Pak. Ya ora apa-apa, sementing ngomong ayu wis wong wedok mesti seneng. Masak ya sedep. Mara tuaku wireng lho, Pak. Lah, lak ngene lho. Mosok dilem ayu. Lah kuwi kaya ana skincare. Skincare iki ana kulit hitam itu tukokne skincare tapi sing larang. Aja karo tanggoku. Tanggoku kulite ireng tukokne skincare murah. Terus akhirnya kulitnya koyok pekek le. Aja tenan, aku njaluk tulung aja tenan ya le. Itu kok sing larang. Oh, berarti sing larang. Iya, dadi sing apik sekalian. Sing apik ya sing sekalian. Dadi delok ibu-ibu yang hadir pada malam hari ini, delok wajahnya lak bersinar-sinar semua. Bersinar-sinar. Wih, cantik. Mulai sore mau enek sing lungguh ning kono, enek sing ning kene, enek sing ning kono. Lah dada-dada